panjenengan lumajang wingking ingkang panjenengan waske estunipun dibentuk kewan kagala menapa wonten wigatos sak temene nggonku lumayu iki mau karana aku kabujung dening satu kewan sing galak yo lajeng ing nggonku lumayu muri sing tak dulukan aku nundurake prajurit sangka ing Trenggalek. Wong aku saus sing menapa dawuh pangandikaning Jendipati ing Trenggalek dibya malem kang supaya aku ngetitake nyekel karo wong-wong sing gawe grombolan ana ing alas kasudatan ing kono wis kapara ngombrawara aking para brandal para begal keju sing gawe rusuh ana ing kadipaten. Dak elingake ing kono orang gugu apa sing dadi karepku malah dadekno peperangan. Lajeng keputusanipun kados pundi? Jroning pasulayan kabeh para prajurit ndak undurake awit saka aking kumpuling para brandal sing pondok ana ing alas. Dados prajurit saking Galek sami kapracun ya. Kula saka kuwi kapinujon aku ketemu kelawan sliramu saya kebeneran perkara tentrem suasanane ana ing Trenggalek ndak pasrahake marang kowe. Mergo kowe minangka senopati perang ana ing sajroning kadipaten. Menawi kados mekaten monggo panjenengan kuwatire kondha ning Galek. Kula iki badhe mapak teng apa iki sapa? Sampeyan sinten, Mas? Aku Rangga Negara. Saking pundi? Lho, Galek. Apa bener ki sing jenenge Suramantolan Surawani? Iya, ana apa? Golek aku meh ana apa? Anjing, sengaja aku papan kene. Papan kowe kabeh. Lho. Ora kuwatir mati sampeyan. Sing tak wedine apa musuh kowe? Oh, nantang tenan Pak kowe. Oh, saiki ayo. Manut. Nut. Gegelutan kalian para begal. Sampeyan iku gelut. Musuhipun sinten? Suramantolan Suratega. Nganti aku ngadepi. Mau saka kuwi, Kakang. Yen sampeyan ora kabotan, aku bakalan njaluk tulung kelawan sampeyan. Perkara napa niku? Gelem sampeyan cekel kae. Para begal kang gawe kraman ora ing Galek. Sampeyan aku kuwatir perkara rombolan gaya semapan ora bosok tanggung jawab. Besok yen wis kelakon bakal tak selanke ganjaran kesane Kanjeng Sinta. Oh, nuwun pamit. Yo sewang-sewangane, Kakang.
Suro Tegal lan kowe Suro Mentara. Ya aja takoni sekang leren ora oleh. Kondang konmu nyambut gawe. Tenan ta ora? Iyo, Mayo ora. Prajurit ning Trenggalek bebasan kocar kacir nggone Melayu. Akeh bocah wadon-wadon sing padha mbok prawoso. Pondok daya Trenggalek. Hai, padha mbok cukupi. Yo, Kowe masuk angin ta apa, Kang? ora. Aku masuk angin kok wae. Oh, kowe mau kok mas piropo? Loro ditum seroto. Nek iki ra buta mas, Kang. Lah butuhe. Rondo. Ya kaya ngono ku. Ya sing tenanan lak ngopeni rondo ya. Akhire bojomu ya jupuk tanding-tandingno ya. Ora pencet kapok kowe. Ya wis kene. Lah iki lho, Kang. Kabeh kanca-kanca lak wis entuk gawe. Karek njaluk opah karo kowe. Janji empoyo piye? Tak nggo nyanyi lho, Kang. Nggonmu nyambut gawe iki durung rampung. Ta ibaratno wong mlaku lagi tekan separo kowe. Lah wis kocar-kacir lho, Kang. Aku percaya karo kowe kabeh. Sakwise Trenggalek mbok jarah raya mbok gawe geger. Karje bupati bingung. Pikire ora ngono babar pisan aku tinimbalan ning Trenggalek, Tri. Kowe merono. Iya diperintah karo Kanjeng Bupati Galek. Diperintah apa, Kang? Aku kok nyekel kowe kabeh. Wong tuwa nek omongane mencra-mencra yo kowe iki. Saya ngakon raya, saya ngakon gawe geger ning galek sapa? Aku le. Lah kok ora cekel. Ngene lho le. Pak kowe kepengen urip sing kepenak. Kudu mbok dasari rekoso dhisik. Lho apa kurang rekosane? Durung Melek rino wengi monggo ngopeni. Geger. lho iku ra tanggung jawabmu dhewe. Iki apa, Kang? Kaya iku lho ngene-ngene iku lho. Saiki kari kowe kabeh. Pak kowe ora gelem manut karo aku, ya kepeksa. Apa? Kemlawe tanganku ijon siramu ora sidak. Tak buroni kowe. Nek kowe tanggung jawab tenan ta ora? Percaya apa ora? Yo Kang percaya. Lah, kowe karo aku jatan persuri. Yo, kowe manut apa ora karo aku? Manut. Manut bondo melu jere. Ayo. Oh
sira Kakang Girapati Digyarto. Dawuh tinimbalan dalem Kanjeng Bupati. Kang Slira sowan marang Mangayun jroning Pendhawa Agung Kabupaten Trenggalek. Padha becik Kakang. Berkah saha paestu panjenengan dalem sowan kula ing sabdikala. Boten katalumpen sowanipun ingkang ngapati Digyarto. Ngaturaken sumengkung pangabekti kula muga penyerta. Tak tampa ndadekake suku gembiraning Tenggal. Nanging Kakang kosok balining pangestu kula kita manut mawantu anggen dalem ya dadosaken. Kakang Digyarto tuli dawuh pangapunten. Ing kalenggan iki aku pengen mundhut pirsa. Kadya paran wusanane sawise ingkang Slira ndak utus supaya lumarep ana ing alas rebo nyedhitake kabeh para begal lan rampok kang padha gawe pakon ana ing alas kabeh iki mau mung kabar apa satemene kasunyatan. Sedaya sampun kula estokaken dawuh pangandika dalem Kanjeng ingkang paring kedah kula marang wonten ing alas. Ing mriku sampun kasekatan lan kacetha. Nggih wonten ing salebetipun alas rebu wonten salah satunggalipun gerombolan para randal keju Bromo Surah ingkang sampun dados satunggal pagendel. Ing mriku kula emutaken ing sasampunipun kathah anggen kula paring pripun malah kepara Kanjeng sedaya para gerombolanipun para begal boten ndoho menapa ingkang dados atur kula malah kepara ndodro menapa ingkang dados usana boten dahar atur kula malah kepara dadosaken peperangan ing antawisipun prajurit saking Kadipaten mriku campur kaliyan gerombolan saking alas rebu. Tundhonipun peperangan sedaya para prajurit kula beraten saking ramah. Awit boten miyatani saking kathah lan panggenderipun para gerombolan kang sumundhak wonten alas. Prajurit kang sira pandhekane sinungguran mergo ngutawatirake nganti rusak ing para kaum sing tanpa wilangan mergo kabeh iki mau sungkup pakartine para begal makaten inggih sak sapunipun ngapate menika badhe unjuk wonten ngarsa dalem kula saderengipun kepanggih kaliyan panjenenganipun Yayi Menggung Rangganegara ingkang piyambakipun ing wedal menika ugi nderek cawe-cawe ing babagan kanthi permanipun swasana wonten ing Trenggalek. Amit-amit kula kang suwan Kanjeng Sura ngaten derek Rangganegara. Sawising sira sowan jroning Pendhawa Agung Kabupaten Trenggalek. Panjenenganku mitra. Kepiye wusanane sawising sliramu nampa dawuh sangka ngersani Kakang ngripih marang kahananing para begal sing gawe kapitunaning kabeh para kawula ing Kabupaten Trenggalek. Kepareng nuju atur Kanjeng. Sedaya sampun kula tindakake ingkang supados kula nyepeng sedaya para begal ingkang mapan wonten ing desa. Nanging Kanjeng Sinu sedaya kala boten pikantuk damel. Malah prajurit ingkang kula kanthi sami kapracundang padha mundur saka perangan.
Kabupaten Trenggalek ndak paribasake. Kari sayuping payung sakubing landean kegawa prajurit saka Kabupaten Trenggalek padha kalindhih. Ora bisa nyekel marang kahananing para begalan rampok. Nanging Kanjeng Suwun, sasampunipun kula wangsul wonten ing Galek, wonten satrenge margi kula sapinanggih. Dumateng Kakang balimu bakal suwano ning ngersaki ing kono ketemu kelawan Warok Guna Sejo. pangapunten menawi kula menika sapinanggih dumateng Kakang Warok Guna Sejo. Lajeng kula nyuwun sabiyantu ingkang supados nyepeng para begal ingkang mapan wonten Grosok. Yen ngono kemitaya marang Warok Guna Sejo, dimen bisa nyekel marang kahananing para begal. Mongko sawantara suwe durung ana bali. Kaya kepiwusanane Warok Guna Sejo nggone nyagu nyekel kabeh. Amit, amit, kula ingkang sowan. Ayo, Sowanmu jroning Pendhawa Agung Kabupaten Trenggalek. Ngirit keluarga saka ing Kasiman. Apa kalbu keluargamu? Papunten Kanjeng. Niki mboten keluarga kula. Dadi keluargamu. Niki sing jarah raya wonten ing Trenggalek niki. Yen ngono kowe kelakon bisa nyekel para begal. Leres Kanjeng. Yen ketok ejek nom-nom kabeh. Yen kaya ngono sawantara kowe tak marangake lungguh, aku tak murba para begal lan rampok. Rampok kawuh dalem. Niki Sura Tegel. Ale Sura Mentala niki. Sura Mentala, Sura Tegel kae Surawani. Nggih. Sura Mentala. Nggih. Jan-jane jek nom-nom. Upama nak godheke iki ora dinu, iki yo jek bagus. Sura Mentala tak takon. Kowe nganti gawe gerombolan. Gawe pakuan ana ing alas rebuku. Gedene kowe begalan rampok. Kowe tumindak sing kaya ngono kuwi nganggo karepmu dhewe apa ana sing perintah karo? Kowe nek gelem aku cethok. Kowe ora bakal tak hukum. Ora kitang kowe tak hukum. Nanging hukumamu iki ora sepiro jeneng. Saestu niku. Iya. Sapa sing merintah karo? Niki kula jujur. Kudu jujur sapa sing merintah. Jane nggih, enten sing perintah. Ana sing akeh. Nggih. Nak pancen ana sing akeh. Sing angkot sapa? Niku Sura Mentala. Sapa? Sing Sura Mentala. Sura Tegel. Jeneng Sura Mentala iki lak kowe. Ya jenengmu kok kelar. Mundur. Maju. Silan. Mundur. Rupamu bagus. Nggih, leres. Ngertos mawon. Kowe kuwi serabi apa durung? Dereng. Urung ndang. Nak ngono nggih bojo. Dereng. Lah kuwi kok nggo gawe gerombolan maling rampok. Loh, aku krungu siji. Apa? Ana wong sing kok pateni bojone mbok pek iya. Nggih laras. Kuwi tenan. Betul.
iki ndek bojo. Lho bojone dipateni kok bojone dipek. Lah timbang sing jaler niku setruk-setrukan niku. Setruk piye? Mboten kelar ngopeni sing wedok rek. Lah yo senajan ora kuat ngopeni rak seneng kowe di bojo. Rak malah enteng to niku. Lah iki rak kanggomu. Nggih, pateni sisan. Pacar ya, Di. Oh, bener. Bener kowe Agus Jember iki kowe. Ramendra. Nggih. Layak kawula ing Kabupaten Trenggalek iki padha morat-marit saka pakarti lan tendang. Wong maling begal kuwi laranganing negara. Wong maling rampok nek nganti kelakon kecekel kowe ora ning dipiloro ijeh dihukum. Ngerti? Dereng ngertos. Ora ngerti? Nggih. Paukuman iku urung tau weruh. Mboten. Kowe nek dihukum dipapano ning kamar ning kono kowe diwenehi mangan. Wah, Saestu niku. laras niku. Bar diwenehi mangan kowe dikepruk indas. Ayo loro. Ngerti? Ngeten lho, Mas Kene. Jenengan niku ampun nyalahne kula nek dados sepeda rampok. Lho kok iso? Niku salahe partai jenengan piyambak. Kok nglerokke pati sebabe? Duit BLT mboten didonke. Sing nal. Beras mboten didonke. Sapa sing ngono? Niku partai jenengan. Si arep tak takon. Tebas panas iki maling. Kakek tebal dulu. Dalu kadang opo kabeh iki mau bener atur ing Srumentala? Nah, jroning Kabupaten Trenggalek kuwi menehi bantuan keluarga utawa kawula ing Kabupaten Trenggalek sing jeneng BLT iki kok kandhane karo Srumentala ora kok dunke. Lho iki sampean iki apa korupsi kok tuwun sewu. Menawi didonke dulure piyambak niku. Biasane ngaten. Lho sik aku tak iki tuwun sewu kan. Menawi kula menika jujur, mesti kula niku dadi patih. Oke mawon piyambakipun menika yen kula dungu kirang kathah kok menawi niki. Malah piyambakipun kok ndak kok dateng kula. Menawi kula dongake dateng bateh-bateh kula niku. Ora kok napa sedaya menika sampun kapatak wonten ing buku. Lho kowe kok iso-iso gawe-gawe. aku iki ora kebobo blete karo kowe. Kowe nak tukang. Wong mone 500 Lah iya, sing 250 yo pancet ing negara iki jujur. Ora ngerti ngapusi. kudu nek nang ngajenge jenengan. Lah nek teng ngisoran Lho ono lapurane ginanak jujur. Bantuan piro 300 didempe karo 300. Lho kok kurang oke. nopo karek 150. Tambe Mboten nek kurang trimo. aja sembrono. Iki ning gone pendopaku. Mentala Surowani. Lah ning luput marang peranatane negara ning Kabupaten Trenggalek. Kowe tak hukum 5 tahun suwene. Waduh. Menawi boten panjenengan patrapi hukuman, kula kinten upami dubaki mawon malah saya ngombro-ngono anggenipun damel resah wonten ing Kabupaten Trenggalek. Ning kabeh wis dadi paugerane negara. Sapa kang gedhe labuh-labet ana ing negara Kabupaten Trenggalek kuwi nampa ganjaran sangka ngersani bupati. Kosok balene kaya dening Surowani lan Suromentala. Luput marang pranataning negara kuwi nampa pidana sing jumbuh marang pakar. Gagan ora guna saja. Dawuh tinimbalan kula Kanjeng. Nelakake gunging panuwun sing tanpa kepindhan dening kowe bisa nyekel wujuding para begalan perampok. Saya wis kenggake ning pendomaku. Mula aku sing gedhe pangapuramu mbok menawa kabeh pidana sing tak patrapake dening Surabaya. Mergo ndak jumbuhake marang pakar Kisruh. Sampun jumbuh yen to Suramentala salah Surowani panjenengan patra pipit ono laminipun 5 tahun. Amargi gawe resahe kawula dalem wonten ing Trenggalek. Kabeh iki mau Nggih, mula Rangganegara paring dawuh Suramentala Surowani sak kancane papanke ana ing pagenjaran.
boten wonten para gayak ingkang badhe damel jarah rakyat nggih. Sawetawis kula nyuwun pamit badhe wangsul kula nggih. Durung dhisik sebab ana kawigaten sing perlu tak jak rembugan kelawan Sina. Napa melih Kanjeng? Kakang Waraguna Sejo. Nggih. Sawising gedhe labuh labetmu ana ing Kabupaten Trenggalek. Saumpamane ora ana sriramu, langka bisa nyekel wujuding para begalan. Wah. Ampun ngalembono kados ngaten. Kula mangan wareg nyandang toh iki saking wong Trenggalek. Iya. Yen kula saged grampunge sampun tanggung jawab kula Kanjeng. Bener nanging sabdaning Bupati Trenggalek ngugemi tembung saklimah. Hambek adil para marga. Kang tegese hambek kuwi tumindak adil kudu bisa ngadili sampun barang apa. Para marga akeh para kawula sak Tuban Kabupaten Trenggalek. Ing arep aku nate dawuh. Sopo kang dilabuh labeting marang negara kuwi kewajiban nampa ganjaran sangka ngersaning bupati. Kosok baline sapa kang gawe resuh ing Kabupaten Trenggalek iki bakal nampa. Nah, mula sangka kuwi Kakang. Aku mundhut Kakang Waraguna Sejo. Iki keluargamu kae ijeh jangkep apa mung ijeh? Iki bojo kula niki sampun bedodong Kanjeng. Pun bedodong. Bojomu wis mati. Nggih. Ngono kowe ra kari ijen kan? Boten. Kula nggih gadah anak niki kok. Sawising bojomu wis kapundhut nanging ninggal anak. Lanang apa wadon? Wadon Kanjeng. Wadon. Nggih. Yo syukur sak ukuring bojomu wis temekaning pati wis di anak wadon iki rak bisa ngupakara karo kowe anak wadon. Wah, nggih. Nggih sing kula saimbangan nggih lontong kula niku. Ngono. Niki umure udakara niki pun 20 taun kok. Wis 20 taun. Nggih. Lho, apa urung duwe pacaran? Wah, nggih derek. Sinten bocah lanang sing beda lontong kula nggih kula keturuti. Lah niki Kakang Mas. Wong kowe kuwi ora mbiyen ora saiki watakmu kok ora bisa rubah. Pai, pun watak niku Kanjeng. Lah nek ana bocah lanang sing arep-arep karo anakku sing arep seneng ya wedi mesti karo kowe. Lah bocah sak lanang niki mboten gadah tanggung jawab. Senengane gudak-guduk. Mengke lak kedadosan sing mboten benar kula sing wirang. Ya bener pancen wong wadon iku manggone Allah. Ora ketangkep piye wae iki nek wong tuwa duweni tumindak sing tegas kaya kowe. Lah yo malah Nggih sampun ngaten kula bali durung dhisik. Aku tak sarembuk ranti sawandara marang panjenengan iki. Oh, Kakang dipun karo kurang jawab pangaten. Aku mundhut rene Kakang Waraguna Sejo. Gedhe labuh klabete negara Kabupaten Trenggalek. Iki mung ben Kakang dipun negara pantese diganjar wujud apa Kang? Nuwun sewu kepareng kula wujud atur wonten ngersa tani. Rene sampun kacetha wontenipun Waraguna Sejo sangking simpan menika kacetha saged nentremaken swasana wonten ing dalem Kabupaten Trenggalek. Menika sampun kacetha bilih piyambaken menika ageng sanget labuh-labuh. Rene panjenengan dalem ing ajeng sampun dawuh sinten to kawula ingkang ageng labuh-labuh rapi. Menika kedah tampi ganjaran. Tubawa dhateng kosong wangsul tiyang ingkang damel sak taun damel dipun kangkang perlu nopo ganjaran ing perkawis panjenenganipun Guna Sejo ageng labuhan
kanthi dhateng kawula menapa to ganjaran ingkang parikedah dipun paringaken wonten. Namung pangwas dalem menika sedaya panjenengan ingkang asli. Namung manggaaken kula nderek kula kota. Sumende marang panjenengan. Pangaken inggih Rangganegara paring dawuh kula piye raikan. Menawi kula namung manut kemawon kan sumarah marang panjenengan kados yen kaya ngono lho. Kakang Kawuh kula kanjeng. ya. Rening gedhe labuh abet sak upamane kowe tak ganjar wujud Prabiya utawa bondo donya sing akeh. Iki mengko yen nganti kleru nggonmu nggunakake mesti ora-orane bakal ana tek akeh kuwi. Mergo watak pantune Kakang Warok Seco kaya Lajeng kersa dalem napa kanjeng? sangga karep kanggo ngraketake ing kasiman parang dening Kabupaten Pindahan. Yen gelem anakmu bakal tak entuke putraku Pangeran Subrata, Kakang Warok Seco bakal tak jak bebesanan. Kula niki niku saestu napa sampeyan iki ngapusi kalih kula kanjeng. Aku sawijining bupati. Lereking tembung wis kaweca ing lesan, ora bakal bola-bali anggon kondo marang. Dados blondong kula minten sampeyan Pak Mantu sampeyan jodoke Den Masih Broto. Mergo sangka bungaing atiku nggon mula-mula ing kabupaten. Oh, boten napa-napa. Lega ati kula. Kowe iki Sautawis pamit kula badhe ngabari minten yen kaya ngono tak diparangake bali karo ing bali wis mau. pangestu dalem ingkang menawi ing pangkiran kersa menapa ingkang dados ati kula kadang Yo tak keparengake Kakang. ing sak sampun kula sentra saged kecermatan swasana wonten ing dalem kabupaten lajeng labuh labetipun lajeng nampi ganjaran menika boten awujud brana picis bodho donya iki nyakacak. Nanging saking sabda dalem panjenenganipun Kanjeng Hadi-Hadi anggandar kula suda priyanipun pun Buddha Seco menawi panjenenganipun Hadi-Hadi putranipun Buddha Seco sing badhe dan sampeyan kaliyan pun nuwun sewu. Yo Menapa sampun panjenengan kalih sak daerah sasampun kanthi saklebetipun manah. ayo gini ora Iku kaweca lesan. ing sasampunipun panjenengan menika badhe bebesanan kaliyan ing kapoko putra panjenengan dalem pun Den Pangeran Subrata menika dereng panjenengan. Terus kita menawi ing manggilipun Den Pangeran Subrata ngersakaken kaliyan sungguh menawi boten ngersakaken Gusti dilelampahi. Waduh nganti aku kalih buyang Kakang. Aku ora ngelingi marang putraku Pangeran Subrata. Yo, yen kaya ngono sareng karo iki. Rangganegara paring dawuh Atmat Jago timbalono supaya ngadhep ing Bandha Pageng Kabupaten Trenggalek kados
wae. Kepareng matur lepat ulun kumisek sami Drupaksa. Katemben kemawon ingkang putra netepi wajib wonten ing dalem kapanenggahan Kanjeng. Lagi wae nindakake marang kewajiban ana ing dalem kapanenggahan. Mila leres. Syukur yen kaya ngono. Ateges Rama iki ora luput nggone golo-golo marang. Ngono ya, Kados pundi? Sliramu nganti ndak timbali supaya ngadep ana ing Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Satemene pun Rama bakal miji lan pun Rama bakal paring pirsa marang Kanjeng Rama. Sampunipun ingkang putra mengko ngadep sabiyanto wonten masa dalem memanggaken dhateng napa ingkang badhe dipun dawuhaken dhateng ingkang putra monggo panjenengan kersa prasaja kaliyan putra. Ngono ya. Rama nggone nyekel marang rodaning pemerintahan Kabupaten Trenggalek. Kaya-kaya wis tumpang suh kurang kono. Mergo Rama wis rumangsani sepuh Enyus. Yen nganti tumpang suh kleru nggone nggunakake marang kawicaksanan utawa tatananing negara ora-orane bakal kepun marang kawula kabupaten. Sangka kareping putra pun Rama bakal ler keprabon. Wonten dalem seni. Yen to panjenenganipun Kanjeng Rama menika badhe ler Prabu. Lajeng sinten? Satriya ingkang panjenengan tuding minangka gumantos genipun panjenengan lenggah wonten ing Praja Trenggalek. Ngono ya. Rama bakal milih sawijining calon pangeran pati. Ing jagat Trenggalek ora ana loro, ora ana telu. Mung sawiji padinipun. Mung sliramu anggir Pangeran Subrata ndak calonake pangeran pati ing Kabupaten Trenggalek. Matur sembah senuwun. Dene Kanjeng Rama sampun mitayakaken perkawis punika dumawah dhateng ingkang putra. Ing mriki ingkang putra boten badhe suwaya nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Syukur yen kaya nanging sangka panyuringipun Rama sira sakwising jumeneng pangeran pati kudu nunggak sepi kaya deningipun Rama. Kudune kasrira palakrama mundhut sawijining piyai watu kinarya dadi garwawan. Dan perkawis setunggal menika dados kejotipun manah kula Kanjeng Rama. Jalaran ngantos dinten sakmangke ingkang putra menika dereng anggadhahi tudingan salah sawijining wanita ingkang kinarya badhe kula sekaken minangka dados garwa prameswari. Durung ana titikan Berarti dereng wonten. aku percaya Kang. Sira kuwi sawijining satriyane negara. Ndak kira ora bakal nengenake babagan kawanan. Nah, angger Pangeran Subrata mesti nengenake marang pranatane. Kula tansah setya lan tuju dhateng napa ingkang dados sabda panjenenganipun Kanjeng. Yo, ngono ya. Senajan sira durung duweni pilihan, durung duweni titikan sawijining bocah wadon. Nanging Rama wis duwe pilihan. Bocah wadon ki mau yo asu. Jumbuh umpamane dadi garwa prameswari besok pun gawe damaring Prabu Kabupaten. Sinten wanita kala wau? Bocah ayu. Nak pancen ki kepengin ngerti. Siji sing jeneng Suminten anake Warok Guna Seco Sawing Kasiman. Suminten putrane Ki Warok. Nak kanggoning pun Rama Kumarem bocah ayu lencir tur yo kuning.
pamane aku milih ora bakal melu. Punten dalem sanjungan. Yen to mungguing tata kaprajan ingkang putra mboten badhe badal dhateng dawuh. Nanging yen to ngembet dhateng kapribaden kula. Pangapuntenipun ket ageng Rama. Umpama kula menika badhe nampi dedaupan menika awrat wonten ing saklebetipun manah. Jalaran saking praupaning suminten kemawon kula menika dereng pirsa. Saya-saya kula dereng wonten raos tresna dhateng suminten Rama. Mergo pasuryane utawa didekya-dekya dene. Saya-saya jroning ati durung rasa tresna. Leres Kanjeng. Bocah Punten dalem sewu. Ayu mungguhipun Kanjeng Rama. iya Nanging dereng kinantenan ayu tumrapipun ingkang putra Kanjeng Rama. piye Wonten tetembungan tiyang tresna menika duwi rasa manunggaling karsa. Ati kalih nyawiji dados setunggal. Menika ingkang saged dipun wastani tresna tumusing lahir lan baktos. Ing mangka kula menika dereng nuwuhaken rasa tresna kula kuwatos. Umpama kok kula nglampahi gesang bebrayan kalian suminten mengko dek ngantos pedhot wonten ing satengahipun margi napa mboten kapitunan panjenengan. kaki nak Rama ngono yakin bener kabeh atur wong tresna ngono ati paita nek nak Rama bisa ndudut marang perangane wong tresna wong tresna ngono jalaran sangka kuwi ora ketang setitik nak saben dina pingulinaake ing mengko bakal kelakon ana rasa kula ndak suwun yo Ger pengiran gelem sira ndak jodohake lawan suwi Punten dalem sewu Kanjeng. Yen to babakan katresnan pangapuntenipun ingkang putra mboten sagah nampi dedaupan antaran kusuminten. kowe ora sago kowe cilik tak gedhekake kowe bodho tak pinterake sawise kowe akhir diwasa jebol kaya ngono kuwi wales Rama eling kowe jeh basi cenger wancining bengi-bengi ketangisan ibumu totok-totok menyang tanggane mergo kowe kelih dijalake pangan mergo karo karo nanging yo kene piwasmu karo wong tuwa kok kaya ngono mulo pengiran Suboto kowe matur marang Sami Rama manut apa kang dadi perintahe Rama nanging pungkasane saiki ngendi piwasmu kelawan pun Rama Yen to babakan sanes kula saged mituhu dhateng apa iku dados reh sabda pangandika. ya Nah, yen to babakan katresnan Kanjeng kula nyuwun kanthi lebo-leganipun manah panjenengan ampun meksa dhateng ipun putra. Hendro ora gelem gawe kagol jurine penggalihku yen lelakon iki nganti wurung ora-oraning kabeh para ing Kabupaten Trenggalek bakal Lalak harus atur kula wonten kersa dalem ngajeng ing sak sampunipun panjenengan dawuh sak darukan sampunipun boten panjenengan dalih kanthi peninduni penggalih Kakang dipun dawuh Sri Rama aja nganti bali ana ing Balewisma ndak suwun kanthi banget lumarap ana ing kas